إياكَ نعبدُ وإياكَ نستعينُ اهدِنَا الصِّرَاطَ المُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي علومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدار زكاة الفطر utawi kadar zakat fitrah iku arba'atu amdadin, iku papat piro-piro mud. Mud iku takran. Iku arba'atu amdadin, iku papat piro-piro mud. Bimuddi rasulillahi kelawan mute, bimuddin nabiyyi kelawan mute kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Samud beras putih menurut mazhab Syafi'i 679,79 gram. Jadi satu mud beras putih. Nah, ini penting ini, catat. Sumamane untuk no zakat fitrah ya gitu. Jadi satu mud beras putih diturut mazhab Syafi'i 679,79 gram. Jadi 6 on lebih, hampir 7 on. Nah ini diping no papat, iku 2719,19. Berarti artinya piye? Artinya 2719 itu ya 2 kilo. 2 kilo punjul betung on. Jadi ngetokno 2 kilo punjul betung on. Kau ya dipasno 3 kilo lah. Itu cukup itu. Jadi wong ngetokno apa? Zakat fitrah menurut mazhab Syafi'i, nah itu 2 kilo lebih 7 on, 19 on, ya 3 kilo lah, nah, pas no 3 kilo. Lumpama ini kok 5 kilo, ya api lah ya, 3 kilo setengah, 5 kilo, lumpama ini ya api lah. Min ghalibiku di ahlil baladi songko kaprae umume. Min ghalibiku di ahlil baladi saking umume makanan pokoke ahli negoro. Min ghalibiku di ahlil baladi songko kaprae atau umume makanan pokok ahli negoro. Kaya contoh Indonesia ini ya, oparane beras. Waktu wujubiha utawi kiku nerangno waktu wajibe zakatul fitri. Tajibu wajib opo zakatul fitri bihuru bisyamsin kelawan surupe srengenge akhiri yaumin ing dalem akhira yaumin ing dalem akhiri dino min ramadhana saking bulan ramadhana.
wajib ngetokno zakat fitri iku mulai surupe srengenge akhir dina sangka Ramadan. Dumamane sesuk riyaya, engko mari asar badal maghrib. Badal maghrib sabadane surupe srengenge lah mulai ngetokno zakat fitrah. Wa yajuzulan menang opo ikhrajuha ngetokake zakatul fitri fi min awwali Ramadan saking kawitane ulan Ramadan. Ya tanggal 1 Ramadan ngetokno zakat fitrah ya wis oleh. Wal afdalu utawi kang luweh utama iku ikhrajuha ngetokake zakatul fitri ba'da sholatil fajri ing dalem sa'wuse sholat subuh wa qoblal idi lan ing dalem sa'durunge sholat id. Nah, sing paling utama ya, mari sholat subuh sa'durunge sholat riyaya. Ya kaya yamin ini mari sholat subuh zakat fitrahe diandum ditokno. Terus budal nanggone masjid sholat id. Wa yakrumulan haram opo takhiruha ngakhirake zakatul fitri ilama marang waktu ba'da sholatil idi kang tetep ing dalem sa'use sholat riyaya. Wa yakrumulan haram opo takhiruha ngakhirake zakatul fitri ilama marang waktu ba'da sholatil idi kang tetep ing dalem sa'wuse sholat riyaya. Man utawi iki iku nerangno wong tusrofu kang diserahake ditasarufake lahum marang man opo az-zakatu zakat. Jadi noning soriki nerangno wong sing berhak untuk diberi zakat. Maksudnya man tusrofu lahumu zakat. Man utawi kiku nerangno wong tusrofu kang diserahake atau diparingake lahum marang man opa zakat tu zakat. Tusrofu diserahake opo zakat lil asnafi marang piro-piro macem marang piro-piro kelompok asamaniyati kang wolu auman utawa uong wujida kang ditemu sopoman minhum saking asnafus samania fi baladil muzakki ing dalem daerahe utawa negarae wong kang zakat. Wahum utawi asnafus samania iku al fuqara upira-pira wong fakir sesuai dengan ayat dalam surat At-Taubah, sesuai dengan ayat dalam surat At-Taubah ayat 60. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan minallah wallahu 'alimun hakim. Ini surat At-Taubah ayat 60. Wahum utawi asnafus samaniyah iku al-fuqara'u biro-biro wong fakir. Wong fakir iku wong sing ora duwe bondo, ora duwe penggawean, ora duwe pekerjaan, ora duwe bondo, ora duwe pekerjaan. Fuqara wal masakin lan biro-biro wong miskin. Kau miskin niku ya cek duwe pekerjaan, ana sing duwe pekerjaan, duwe pekerjaan. Lah, kurang sangka cukup.
cara penghasilan ini kurang sangka cukup. Nek fuqara iku wis ora cukup babar pisan, ora cukup. Wal amiluna biro-biro amil. Amil iku cara kene, panitia. Amil itu orang yang mengambil dan orang yang menyalurkan zakat. Di sini amil ala zakati ngatasi zakat. Amil itu kalau dalam kitab-kitab fikih itu yang mengangkat itu adalah imam, imamul a'zam al-amil. Jadi al-amilun itu orang yang mengambil zakat dan yang mendistribusikan zakat. Jadi dijupuki itu kok mae wong-wong sing wajib zakat itu barengo disalurkan orang yang berhak menerima. Nah ini mendapatkan zakat, mendapatkan bagian, boleh mengambil zakat. Al-amil cara kene ya panitia. Piye beda ya? Bisa jadi beda, tidak sama panitia dengan al-amil. Wal mu'allafatu lan wong kang dilulut-lulut apa kulubuhum pira-pira atine al mu'allafah. Dilulut-lulut cek ora metu sangka Islam. Wal mu'allafatu kulubuhum iku contone kaya wong sing nembe mlebu Islam. Wong sing nembe mlebu Islam atine dilulutno. Diberi zakat. Wal mukatabun lan budak mukatab. Budak mukatab iku budak sing merdeka mergo nyicil. Jadi diakati mukatab karo karo sayite, awakmu merdeka dalam masa 2 tahun pamane. Setiap bulannya kamu harus membayar cicilan 500.000 pamane. Ah iku jenenge budak mukatab. Lah ngono iku oleh apa? Oleh bagian bisa nerima zakat. Wal gharimuna lan pira-pira wong kang utang. Nah, wong utang duweni utang ya oleh njaluk zakat. Duwe utang nah, harus njaluk zakat. Oleh bagian misalnya. Wal mujahiduna lan piro-piro wong kang perang fisabilillahi ing dalem ngeluhurake agamane Allah. Mujahiduna fisabilillah itu ya perang ing dalem uparane pertempuran perang. Li'ilahi kalimatillahi al-ulya, untuk meluhurkan kalimah Allah. Ana sing ngarani lho, ana sing ngarani. Ya. Allah barane wa fisabilillah iku termasuk guru. Guru tapi sing ora ana bayarane. Sing ora ana apa gajine. Ana sing ngarani ngono. Ana sing berpendapat guru termasuk kalbu mujahidun fi, tapi sing ora ana gajine lho, sing ora duwe bayaran. Guru sing ora dibayari. Wa abna isabil lan piro-piro wong kang lelungan. Abna isabil iku asale maknane abna iku anak. Maksudnya wong lelungan. Wong lelungan kentekan sangu. Terus mampir nang gone wong sugih njaluk zakat. Ngene iku ya kena. Paji kula lelungan iki ketekan sangu kula ledi zakate lho ngono iku paham ayo lho kono ngene surat At-Taubah ayat 20 innamas shadaqatu lil furqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibnis sabil fariidatan minallah wallahu alimun hakim. Alladzina utawi iki ku nerangno wong akeh. Laya juzu kang ora wenang. Apa dafuz zakati maringake zakat, nguwehake zakat. Lahum marang alladzina.
Aladina utawi iki iku nerangno wong akeh laya juzu kang ora ono. Oh keliru mana nih sing enak ini wae. Aladina utawi wong akeh ngono ya. Laya juzu kang ora wenang apa dafuz zakati maringi zakat ngweake zakat lahum marang aladina hum iyo aladina iku alghaniyu wong kang suki. Aladina utawi wong akeh laya juzu kang ora wenang apa dafuz zakati aweh zakat lahum marang aladina hum iyo aladina iku al-ghaniyu wong sugih bikasbin kelawan nyambut gawe. Ghani bikasbin iku ya duwe penggawean. Duwe penggawean penghasilane cukup. Dipangan, digawe barane kebutuhan baik untuk dirinya dan orang yang wajib dinafakohi kaya dene anak bojone. Aumalin utawa bondo. Nah, utawa duwe bondo. Nah, ora nyambut gawe duwe bondo ya iso. Ya oleh warisan we. Nah, pamane ya oleh warisan. Yo iku lah berarti ora nyambut gawe duwe bondo. Lah ini pamane bondo iku diitung selama diperkirakan satu umurnya itu mencukupi jenenge sugi. Tapi mamane dihitung tidak mencukupi diperkirakan dalam satu umurnya itu ora sugi termasuk iso fakir. Contoh mamane oleh warisan 50 juta wongi gak duwe penggawean terus mari ngono jek umur 30 mamane diperkirakno dikira-kira ayo ora ro umure wong dikira-kira sampai umur 20 tahun kan gitu 30 tahun ya duit 50 juta itu tinggurip duit 30 tahun cukup ora kira-kira ya gak cukup tinggurip ijen pira itu ketemu iya lah setahunnya lah paling pira itu 30 tahun setahunnya paling 1.800.000 setahunnya ya jajal hitung setahunnya 320 dino bingung setino pira cukup itu tenggoro pijen angone iku bisa dikategorikan fakir atau miskin wal abdulan budak. Nah budak ya termasuk ora oleh iso nerima budak maksudnya budak sing murni dudu budak mukatab wal kafir lan wong kafir waman lan wong talzamu kang wajib almuzakkiya ing wong kang zakat opo nafaqatuhu nafaqo iman dan juga orang yang wajib dinafakoi oleh muzakki itu tidak bisa menerima zakat. Contoh mamanya saya mamanya berkewajiban menafakoi anak istri saya kemudian saya wajib mengeluarkan zakat maka tidak boleh zakat saya salurkan kepada istri saya tidak boleh paham? Sebab istri saya itu orang yang wajib saya nafakoi ngerti lah? Nah berbeda lagi, berbeda begini umpamanya ada seorang istri ini sugi bucu wadoni sugi sudah berkewajiban mengeluarkan zakat sementara bojo lanange melarat lha iku iso nrimo zakat sangka bojo wadone paham ora lha kok ngono iya mergo bojo wadone kan ora wajib nafakoi bojo lanang paham ora oleh itu mamane bojo wedoke sugih wajib ngetokno zakat. Nah, terus mari ngono sebagian zakatnya ada yang disalurkan ke suaminya yang suaminya adalah fuqara atau masakin. Jadi
masuknya itu bukan masuk karena dia itu suami, tapi dalam kategori apa? Fukara masakin. Paham enggak? Tapi kalau orang yang wajib dinafakoi bagi muzak tidak boleh menerima. Waman lan wong talzamu kang wajib al muzakkiya ing wong kang zakat apa nafakotu nafakoiman. Orang yang wajib dinafakoi muzakki tidak boleh menerima zakat. Seperti contoh tadi umpamanya istri anak saya ya wajib saya beri nafako, ya saya nafako dan saya mengeluarkan zakat, tidak boleh. Zakat saya salurkan kepada orang yang saya, yang wajib bagi saya untuk menafakoi, tidak boleh ya. Diwale oleh wa banu hasyimin lan bani hasyim. Bani hasyim itu ya ya termasuk keturunane bani kanjeng nabi ku. Wa banul mutallibi lan bani mutallib. Enggak boleh. Bani hasyim bani mutallib menerima zakat enggak boleh. Habaib itu enggak boleh menerima. Enggak boleh menerima apa? Zakat. Jadi zuriyah kanjeng Nabi dari Bani Hasyim, Bani Muthalib tidak boleh menerima zakat. Wah, suatu ketika Said Hasan, Said Husain mangan kurma zakat dilogok karo kanjeng Nabi, dikongkon ngetokno. Wah, dilogok ini tenggorokane, dikongkon ngetokno. Koleh mangan barang zakat itu, tapi kalau hadiah pemberian yang sifatnya bukan zakat ya boleh. Tapi kalau zakat enggak boleh. Ya. Jadi Bani Hasyim, Bani Muthalib enggak boleh menerima apa? Zakat. Wa man lan wong yasrifuha kang nasarufake sapa manha ing zakat fi maksiatin ing dalem maksiat. Lha enggak boleh. Orang yang menasarufkan, yang menerima zakat ditasarufkan di dalam maksiat enggak boleh. Dikei zakat oleh zakat itu mau mamane zakat itu buat duit ditukokno homer lho mamane oleh jadi waman yasrifuha fi maksiatin wis ya wis ketibab asaumu utawi kiku nerangno poso asaumu huwa al imtina'u biniyatin anil mufti walil mufattiratin anil mufattirati jami'an nahar fi syahri ramadhan wujubus shaum yajibu ala kulli muslimin mukallafin mutikin lahu tahirin minal haidi wal nifas waktu wujub bistikmali sya'bana salatina yauman au biru'yati hilali ramadhan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. Astaghfirullahaladzim.